Para pemirsa, salah setunggaling jenis mendo ingkang gadah kalodhangan peken ingkang sae lan kathah dipun pilih dados mendo kangge kapetahan kurban inggih menika mendo Jawa Randu. Mendo menika gadahi ukuran badan ingkang ageng. Ukuranipun ingkang langkung ageng kapaningaken kalian mendo kacang lan reginipun ingkang langkung mirah kapaningaken kalian mendo PE. Mendo menika kathah dipun padosi kangge kurban menapa dene wanti dhaharan ingkang nyati menu saking daging mendo. Mendo Jawa Randu mujudaken mendo asil kawin silang antawisipun mendo kacang kalian mendo peranaan Etawa. Mendo Jawa Randu tasih gadah genetika kados dene mendo kacang ananging ukuranipun langkung ageng kapaningaken kalian mendo kacang. Mendo Jawa Randu langkung cocok dipun budidayakaken minangka mendo pedaging. Jalaran regi mendo Jawa Randu langkung mirah kapaningaken kalian mendo Etawa lan jenis mendo menika kathah dipun padosi kangge kurban. Sawaneh warga ingkang nindakaken usaha budidaya mendo Jawa Randu inggih menika Eka saking Kemalang Klaten Jawa Tengah. Kapilihipun jenis mendo menika jalaran kalodhangan pekenipun ingkang inggil, pakanipun ugi langkung gampil sarta tahan kalian kawontenan cuaca kabandingaken kalian mendo Etawa. Jalaran gadah sifat gen saking mendo kacang ingkang remen suket, mendo Jawa Randu menika ugi purun pakan rambanan. Supados saged maksimal asilipun kajawi pakan ijeman ugi dipun sukani pakan arupi konsentrat. Wekdal menika piyambakipun nindakaken usaha budidaya mendo Jawa Randu saperlu dipun pendhet anak-anipun utawi breeding. Mendo Jawa Randu saged manak kaping 3 ing salebeting kalih taun kanthi gunggunging cempe utawi anak-anipun kalih dumugi tigang cempe saben indukanipun. Kangge gamblaken ing salebeting nyati anakan mendo ugi sampun tembayatan kalian saweneh peternak saking laladan Boyolali. Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.